liyane niki? OTW streamingan kene kono streamingan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Napa lafate? Wa qara'a napa? Alal Hasan ini kok. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qara'alan maca sapa Imam wa qara'alan maca sapa Imam Ibnu Katsir alal Hasani atase Hasan bin Abil Hasan Al-Basri. Jadi Imam Abul Hasan Al-Basri niku ya juga ora tokoh tasawuf mawon tetapi ya tokoh roh sebenarnya itu. Tapi yang terkenal niku cenderung kepada tasawufnya. Itu muridnya Sayyidina Ali sing paling penting Hasan Al-Basri niku. Wa ala Abi Ja'far lan ing atase Abi Ja'far wa Humaid ibni Al-Qaisi lan ing atase Humaid bin Qais Al-A'raji kang Al-Maki wa Abil Aliyah lan Imam Abil Aliyah wa Yazid ibni Rumana dan Yazid bin Ruman wa Yazid bin Ruman lan Yazid bin Ruman wa Syaibah bin Nasahin dan Syaibah bin Nasah wa Asim bin Abi Najud dan Asim bin Abi Najud wa Abdullah bin Ibni Kasir dan Abdullah bin Kasir. Asim, Abdullah ya juga termasuk tokoh sab'ah. Berarti Imam saya rasa kok seperti ini toh. Orang yang belajar sab'ah terus kemudian dijadikan tokoh niku bukanlah mereka niku satu guru terus satu rawi, tidak. Sebenarnya mereka niku juga membaca, menyetorkan dengan riwayat-riwayat yang lain, paham dengan riwayatnya Asim, paham riwayatnya Ibnu Katsir. Tapi yang dipilih itu rumusnya seperti ini. Bagaimana nanti Susi itu ada idgham kabir. Hai saqifuhum ngoten toh bacane. Suira belajar sab'ah itu guru sab'ah iki. Hai saqifuhum. Wa Abdullah bin Abi Ishaq Al-Hadrami wa Atha ibni Abi Rabbah wa Ikrimah bin Khalid Al-Makhzumi wa Ikrimah muli ibni Abi wa Ikrimah lan Ikrimah mula bni Abbasin kang dadi budak pemerdekane Ibnu Abbas. Mula bni Abbasin kang den merdekaake budak kang den merdekaake Ibnu Abbas. Wa Mujahid ibni Jabbar lan Jabbarin lan Mujahid bin Jabbar wa Muhammad ibni Muhaisin lan Muhammad bin Muhaisin wa Nasr bin Asim lan Nasr bin Asim wa Yahya bin Ya'mar lan Yahya bin Ya'mar wa Sa'id bin Jubairin lan Sa'id bin Jubair. Kapan anu ini puasa kapan? Sekarang sampai kapan? Sampai 14 hari. 2 minggu. Wah. Sampai Senin depan. Wa qara'alan maca sab Al-Hasanu Imam Hasan ala Hattan bin Abdullah Ar-Raqasi lan ing atase Hattan bin Abdullah Ar-Raqasi wa bil Aliyah Ar-Rayahi lan ing atase Abil Ali Ar-Raha. Wa qara'alan maca sab Hittanu Imam Hittan ala Abi Musa Al-Asy'ari ing atase Abu Musa Al-Asy'ari. Yang menjadi tokoh Abu Musa Al-Asy'ari niku wong soleh. Tapi beliau niku tidak pintar dalam masalah perpolitikan.
Sehingga beliau niku ketika peristiwa tafkhim niku dihapusi karo Amr bin As. Pernah dengar cerita niki nggih? Nah, niku ceritane banyak versi bagaimana peralihan daripada pemerintahan Sayyidina Ali kepada Sayyidah Muawiyah yang dimenangkan oleh Sayyidah Muawiyah karena Amr bin As niki. Yang mewakili dari Sayyidina Ali niku adalah Abu Musa al-Asy'ari. Ya dilihat-lihat meskipun orang soleh, tetapi beliau itu kemampuan dalam berpolitik itu masih kurang. Ya jadi wahne neng dalam perpolitikan mempunyai bidang-bidang tersendiri. Wa qara'alan maca sapa Abul Aliyati Imam Abul Aliyah ala Umar bin Khattab ing atase Umar bin Khattab wa Ubay bin Ka'ab lan ing atase Ubay bin Ka'ab. Wa Zaid bin Sabit lan Zaid bin Sabit. Wa Ibnu Abbas lan ing atase Ibnu Abbas. Wa sayati lan bakal teko apa sanadu Abi Ja'far sanate Abi Ja'far apa sanadu Abi Ja'far sanate Abi Ja'far. Wa qara'alan nyataraken apalan sapa Humaidun Imam Humaid ala Mujahidin ing atas Imam Mujahid. Wa taqaddama lan musdingin apa sanaduhu sanate napa niku Humaid fi qiraat Ibnu Katsirin ing atase ing dalem qiraah Ibnu Katsir. Kenapa kok ini ditunjukkan sanadnya satu persatu? Gurunya Imam Abu Amr ini disebutkan tidak hanya satu. Kalau kita kan rata-rata menyebutkan satu. Nah, karena sanad niku cuma menyebutkan fardun min afrodil qura, menyebutkan satu. Karena Imam Qura sebenarnya itu mempunyai guru yang banyak. Karena derajat tawatur niku tidak, kalau napa niku derajat tawatur niku tidak boleh satu. Kalau satu itu namanya ahad. Diriwayatkan oleh satu orang yang dhabit sikoh niku masih ahad derajatnya. Ketika jenengan niku menyetorkan kepada napa niku Abah Yai, terus kemudian nanti itu sudah Abah Yai itu sudah mengakui, terus kemudian tidak menggurukan kepada yang lain, nanti itu sebenarnya anunya napa bacaan sampeyan niku derajatnya tesih ahad sanate. Sehat, makanya golek nih guru sih akeh niku perlu nih ngoten niku ben diakoni derajat ketawatirane bacaane jenengan niku. Dan ini kan disebutkan semuanya guru-gurunya Imam Abu Amr bin Ala al-Basri niku. Wa taqaddama lan wis dingin apa sanatu Yazid bin Rumana sanati Yazid bin Ruman wa syaibata lan Imam Syaibah fi qiraati Nafi'an ing dalam qiraat Imam Nafi'. Wa sanatu Abdullah bin Katsirin lan sanati Abdullah bin Katsir. Wa sayati lan bakal teko apa sanatu Asimin sanati Imam Asim bin Abi Najudi ingat kang dadi putrane Abi Najud. Wa qara'a lan maca sapa Abdullah bin Abi Ishaq ala Yahya bin Ya'mar ing atase Yahya bin Ya'mar. Wa Nasr bin Asim lan ing atase Nasr bin Asim. Wa qara'a jeneng niku rasa dimaknani lho. Jeneng niku cukup diharokati mawon. Wa qara'a lan maca ngeteraken sapa Imam Imam ala Abi Hurairah ing atase Abi Hurairah. Wa taqaddama lan napa niku dingin apa sanade Abi Hurairah. Jadi Abi Hurairah niku wong niku rada dhabit. Makanya Imam Ahmad niku ketika mengambil hukum fikih tidak berani saking Abi Hurairah karena dia itu tidak sikoh secara lahiriah, karena beliau niku cuma sikoh secara kitabiah. Makanya Imam Abu Hurairah niku bisa meriwayatkan hadis karena banyaknya rete. Nek sampai niku apalane rate apik ya kudune napa? Oke catetane. Suatu ketika Imam Abu Hurairah niku sahabat Abi Hurairah niku pusing mengeluhkan napa niku kepusingannya gampang hilangi. Akhirnya suwan Kanjeng Nabi. Terus
diwehi donga ning Kanjeng Nabi. Ini menunjukkan apa? Ini menunjukkan bahwasanya kalau kita niku mempunyai problem, terus kemudian kita datang kepada seseorang, mbah kiai, mbah sapa niku gak musyrik. Saiki kan orang niku kebanyakan kan menghukumi syirik orang datang ke dukun gitu. Lah wujud Abu Hurairah itu juga seperti itu. Beliau niku pernah pusing gak mari-mari. Terus akhirnya datang ke Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku tidak mengatakan, "Wah, syirik tenanan awakmu. Teko ning aku njaluk ndonga ning Gusti Allah." Nabi enggak. Tapi ini menunjukkan bahwasanya datang kepada orang pintar niku enggak apa-apa. Enek malih niku sahabat-sahabat yang istilahnya niku banyak yang penyakit ain, terus datang kepada Kanjeng Nabi juga ada, terus ditambah nih karo Kanjeng Nabi. Dan itu kan menunjukkan bahwasanya dalil kita itu tidak apa-apa ketika kita niku datang kepada orang-orang yang pintar. Karena tawasul itu kan cuma tawasul saja. Meskipun musabib di dunia niku mestine Allah, tetapi Allah niku pasti membuat lantaran. Kayak contohnya ngeten. Bocah cilik niku njaluk duit ning wong tuane. Secara akidah kudune ya syirik. Rono napa? Nek njaluk rezeki ning sapa? Gusti Allah. Nek kowe njaluk ning wong tuamu kudune napa? Syirik tawasul. Nah ini kan menunjuk dalam kitab Mafahim Yajibu Antusahahanya karangan Said Muhammad itu jadi disebutkan seperti itu. Makanya ketika kita nopo niku pengen mendekatkan diri terus pengen hajate cepet kabul niku teng makom hidayah Fatihah, muga-muga dengan barokah para aulia niku kita niku bisa mendapatkan keberkahannya dungane cepet kabul gak apa-apa. Paham nggih teko mriki nggih? Wis ora apa-apa niki ngaji ngeten iki gak apa-apa. Lah terus ya niku masalah tawasul, tabaruk dan lain sebagainya. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilata wajahidu fisabilihi. Karena tabaruk barang niku tidak haram juga. Dalile napa? Dalile niku dalam Said Muhammad niku Raja Tolut itu bisa kan modelnya niku bocah cilik. Raja Tolut niku ketika diangkat menjadi Bani Israel niku adalah cilik, protes wong-wong niku. Terus akhirnya diwai ayat inna ayatal mulki ayat yakumut tabutu fihi sakinatum mir rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Engko enek tanda-tandane napa niku adanya Raja Tolut nanti akan diangkat menjadi raja. Inna ayat yakumut tabut engko bakal teko dhewe tahmilul malaika sing gawa apa malaikat. Fihi sakinatun, di dalam tabut niku akan memberikan dampak positif berupa ketenangan bagi orang-orang sekitarnya. Jadi tabaruk dengan tinggalane para aulia, tinggalane para anbiya niku gak apa-apa. Tabut niku isine napa to? Pedine Nabi Musa. Isine niku ya sandale Nabi Musa, tongkate Nabi Musa dan lain sebagainya. Niku memberikan ketenangan. Dadi umpama enek perkara-perkara enek klambine kiai alim, terus nanti itu nyawang fotone wong kiai alim niku memberikan ketenangan, itu Qur'annya juga ada. Dan niki lho, napa yang harus kita jelaskan. Ojo gampang-gampang disirik-sirik niku ngerti channel YouTube sing subscriber niku hampir 1 juta lebih niku ya Allah. Gampang-gampang mensyirikan. Nah, Abu Hurairah juga seperti itu. Terus enek malih niku Abu Hurairah, ya insyaallah Abu Hurairah. Itu suatu ketika dongane Kanjeng Nabi ki dupo kok sing dijaluk niku kathah. Terus akhirnya Abu Hurairah kula niku mboten tak pinter Kanjeng Nabi. Kula nyuwun dongane mawon sih jamiul kalam. Akhirnya di Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma syari masni'ataka min sayyidina Muhammad niku sing dadi dongane niku apal ora sampean? Wis dongane niku apa sih dijaluk karo Kanjeng Nabi sampean suwun intine kan wonten.
Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu sayyiduna Muhammadun nabiyyuka rasuluka sallallahu alaihi wasallam. Terus napa? Wa na'udzubika min syarri ma isti'adzaka. Amin. Terus saya dijalukan kalau kanjeng Nabi niku insyaallah apik kabeh. Wa qara'a pundi wae. Atau niku Ikrimah wa qara'a Ikrimah mula Ibni Abbasin ala Ibni Abbasin ing atase Ibni Abbas. Wa qara'a Ibnu Muhaisin ala Darbasin ing atase Imam Darbas wa Mujahidin lan Imam Mujahid. Wa taqaddama lan wis dingin apa sanaduhuma sanate Darbas wa Mujahid. Wa qara'a lan maca sapa Nasr bin Asimin Nasr bin Asim wa Yahya bin Ya'mar lan Yahya bin Ya'mar ala Abil Aswadi ing atase Abil Aswad. Abil Aswad niku termasuk muridnya Sayyidina Ali. Beliau niku adalah wadih daripada ilmu nahwu niku Abul Aswad Abdul Ali. Beliau juga pernah jasa beliau dalam penulisan Al-Qur'an juga luar biasa. Dahulu itu Quran itu tidak ada titiknya. Yang memberikan titik sak di atas 3 niku sak, kalau tak napa niku celeret, terus titiknya 2 niku tak, terus di bawah niku 1 titiknya apa ba, terus dan lainnya qaf fa dan lain sebagainya. Itu yang memberikan titik sinten? Abul Aswad Abdul Ali. Terus disempurnakan lagi oleh periode berikutnya muridnya niku ahli nahwu juga adalah Imam Khalil di harokati. Ini harokati niku Imam Khalil. Jadi Quran niku Quran tak omongi Quran yang ada pada zaman sekarang niku kumpulan para bid'ah niku. Sejak Quran pertama kali dibukukan ketika Sayyidina Abu Bakar niku Quran dikumpulkan dalam satu mushaf niku sudah bid'ah. Karena apa? Pada perang Yamamah niku banyak hufat yang meninggal sekitar 70 orang. Terus kemudian Sayyidina Umar niku takut nanti kalau para hufat kan dahulu niku tidak pernah ditulis dalam satu mushaf penuh, tidak, tetapi dijaga pada hatinya para sahabat dan ditulis pada pelepah kurma yang apa niku wis rene bedele gak enek. Terus akhirnya apa? Setelah itu dikumpulkan, kalau nanti usulnya Sayyidina Umar, kalau nanti Quran itu tidak dikumpulkan dalam satu mushaf, Quran di dunia niku akan lenyap. Terus akhirnya di inisiatif Sayyidina Umar niku memanggil sahabat-sahabat top, contohnya Abdullah bin Mas'ud, terus Zaid bin Sabit dan lain sebagainya dikumpulkan dalam majelis Quran. Dan nanti itu Quran itu dikumpulkan dalam satu kitab niku yo bid'ah. Komentari karena napa niku? Komentari Sayyidina Umar niku adalah nikmatul bid'atu hadihi. Saapi-api bid'ah napa? Ya iki ngumpulke Quran. Terus akhirnya setelah niku ketika Quran niku sudah dikumpulkan, belum disebar niku, Quran niku masih dikumpulkan ketika zamannya Sayyidina Umar, dikasih ke Sayyidina Abu Bakar, dikasih ke Sayyidina Umar. Terus kemudian dikasih kepada Sayyidah Hafsah. Ternyata ketika Sayyidina Utsman, pemerintahnya Sayyidina Utsman, Quran itu bacaannya itu beda-beda. Karena ketika Sayyidina Umar niku pemerintah niku sudah luas, akhirnya bacaan dari setiap suku niku beda-beda. Akhirnya disalin lagi Qurannya itu dengan panitia Zaid bin Sabit. Jadi Quran itu ada niku ya krana barokah bid'ah tenanan. Barokah bid'ah. Makanya aja gampang-gampang klaim bid'ah. Wa kullu bid'atin finnar niku wis. Maca Quran ya barokah bid'ah. Berarti maca Quran lewat napa niku? Lewat ngeten iki ya bid'ah mlebu neraka. Gelem gak gelem. Wa qara Nasr bin Asim wa Yahya bin Ya'mar ala Abil Aswad. Wa qara Abul Aswad ala Utsmana ing atase Sayyidina Utsman wa Ali lan Sayyidina Ali. Wa qara lan maca ngetaraken sapa Abul Musa al-Asy'ari wa Umar bin Khattab, Ubay bin Ka'ab, wa Zaid bin Sabit wa Utsman ala wa Aliyun ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
kadang-kadang ben ketok ngaji poso tenanan iki. Lek kita iki mikir, ngaji sampai terang kudu mikir. Gelem ora Mbak dicak mikir ngoten iki sampean teko ora Mbak? Mboten anu ya. Sampai ini gak anu Mbak. Mari yang sentri ini jauh jujur-jujuran mawon. Nah dicak mikir niku rada apa, tapi mainnya dengan perasaan. Lek kadung mikir rada akeh ngoten niku arep belok kiri rating rating tekan. Enggak guyon. Wakanalan ono sapa Abu Amrin. Gak wong wedok. Wis jasane wong wedok niku gedhe tenan. Di jalalatihi. Dan jajal tak teko saiki kok tak teko hadis yang bermuatan hukum iki sapa kabeh? Saka Aisyah. Oh contohnya ngeten, ketika Sayyidah Aisyah niku di pagi hari tidak ada makanan, akhirnya apa? Akhirnya beliau niku meriwayatkan hadis, ya wis kalau tidak ada makanan idan asum. Saya akan puasa. Kanjeng Nabi kan seperti itu. Ini menunjukkan bahwasannya napa? Ini menunjukkan bahwasannya orang yang puasa sunnah niku tidak apa-apa, tidak mabit niat ketika malam hari. Lah wong wedok normale wong wedok nek ra sedherek wis aku pernah ora mangan karo Kanjeng Nabi. Ora sira dipikir niku ora masalah mabit niate ora. Niku ya krana jasane wong wedok. Oh, tenanan deh. Jadi Aisyah itu guru kita semuanya sebenarnya. Layus alu ora kena den takoni Raisa den takoni anismihi saking asmani Abu Amr. Makana lan ana sapa Abu Amr iku min asyrafil Arabi, setengah saking pira-pira wong mulyane pira-pira wong Arab. Wa wujuhiha lan apa iki jenenge wa wujuhiha lan setengah saking pira-pira wong kang den adepi wong Arab. Wis kabeh semua wajah niku menghadap kepada wa wujuhiha lan pira-pira dadi pengadepe niku yang dipandang luar biasa niku ya Abu Amr. Sing nasabe apik dan genah niku ya Abu Amr, liyane niku budak. Madahahu wis ngalem. Madahahu alam ing Abu Amr sapa Al-Farasdaku Imam Farasdak. Wa ghairuhu lan liyane Farasdak minasyu'ara'i saking pira-pira ahli syair. Minasyu'ara'i saking pira-pira ahli syair. Maksudki sartane temen wasiqati. Oh, syu'ara. Wa kana lan ana sapa Abu Amr iku a'laman nasi. Luwih alim-alime manungsa. Iku a'laman nasi luwih ngalim-alime manungsa bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an. Wal arabiyyati lan Arabiyah wa ayyamil arabi lan pira-pira dinane wong Arab wa syi'ri lan syi'ran. Nah, pencipta lagu mungkin kalau sekarang itu masidki sartani temen, tetapi meskipun syair tetapi dikoyiti napa sidki omongane niku bener, wasiqati lan napa niku sikoh kena dipercaya, wal amanati lan kena den percaya juga, wazuhdi lan zuhud. Imam sapa Abu Amr niku tiangi zuhud. Zuhud niku ora duwe donya ora, tetapi zuhud niku adalah hatinya niku tidak terpaut dengan urusan donya. Sehingga dikatakan seperti ini, kullu muridin ahabbat dunya, setiap murid atau orang yang ingin kenal dengan Allah sesuai dengan tarekatnya niku kok seneng karo donya, fal haqqu ta'ala yukrihu ala hasbi mahabbatiha lahu kasratan wa qillatan. Kok murid cek seneng karo donya, maka Allah itu akan murka pembencinya. Allah niku akan membencinya. Ukurannya bencinya Allah niku napa? Kasratan wa qillatan. Mahabbatuha lahu kasratan wa qillatan. Dilihat daripada senenge ning donya niku sepiro. Nek senenge donya terlalu akeh,
berarti bendune Gusti Allah rada senenge karo wong niku tidak tertariknya itu ya juga semakin banyak. Saiki donya sing mbok senengi apa? Game. Aku ya ngomong iki ya mikir-mikir lho. Tangi turu sik tak buka niku HP. Lah sampean pripun kita mboten kita nggih. Apa luwih nemen? Ya seperti itu. Jadi para kiai-kiai niku bisa, para ulama itu bisa melihat bisa irtaqo mencapai derajat tinggi itu karena apa? Karena zuhud mereka, mahal zuhud mereka. Ketika sudah mahal zuhud itu akan bisa memberikan dampak keikhlasan kepada perjuangan. Terus orang ngarep-ngarep follower, orang ngarep-ngarep like dan lain sebagainya. Rasa dipikir ngoten itu gak usah dipikir. Wis ora usah lek ngaji biasa wae lah rasa dilem wong wedok. Areng niki yo termasuk mahal zuhud. Ya jadi orang apa nih dadi guru Quran, kula niku mesake tenanan. Ningali guru TPA ngoten niku. Sekali jam, 1 jam dadi guru Quran niku kudu ikhlas tenanan. 1 jam masuk niku kalau di TPA niku cuma 5.000. Ngoten niku telat bayar iya, kadang-kadang niku sih paling ngangel niku napa? Diwarai angel. Tabat yada abila habi wa tabat yada abila habi wa tabat. Sebulet ngoten. Tobat tenanan tapi aku kelingan ketika tahliman gilir kaya niku sing ceramah niku Gus Koyum. Saya rasa tidak ada guru pejuang yang lebih ikhlas melebihi pejuang yang mengajarkan Al-Qur'an. Tenanan niku pengaruhe ra tek duwe, follower ya ora duwe. Bayaran ya ora tek akeh. Iku makome zuhud iku ya guru Quran niku. Jadi napa niku kullu muridin ahabbat dunya fal haqqu ta'ala, maka Allah taala yukrihu. Maka Allah niku akan benci kepada, tidak tertarik lah wis. Aja dimaknani benci ra enak kok. Tidak tertarik ngoten mawon. Tidak tertarik ala hasbi mahabbatiha lahu qillatan wa kasratan. Saiki napa niku atine gak apa-apa. Kita niku napa banyak harta tidak apa-apa, tetapi hati kita jangan terlalu terpaut. Termasuk salah satu ngeten lho. Maksudnya zuhud niku ngeten. Sinten Habib Umar bin Habib niku margane napa? Syekh Yaman niku lho. Bin Syekh Abu Bakar nggih PSA lho. Bin Syekh Abu Bakar. Syekh Abu Bakar niku kayanya luar biasa. Setiap hari beliau niku bisa bersedekah kepada 1.000 orang fakir. Saya baca bukunya ya. Setiap hari beliau niku iso sedekah berapa? 1.000 orang fakir. Terus enek ditangleti, wahai Syekh, jenengan iki kok jareke waline Gusti Allah tapi kok sugih. Terus akhirnya apa jawabannya? Ketika harta yang saya miliki itu hilang dalam waktu sekejap, itu tidak akan pernah bisa mengalihkan pandangan saya kepada Allah Subhanahu wa taala. Alah awakmu kelangan HP wis ora ngaji pirang-pirang dino kok. Greges. Angel tenan kan makane angel dadi wali tenan kita iki. Makanya dilatih wae, dilatih. Lah iso ya daftar dadi wali tenan. Dan tidak mahal zuhud. Wadini lan agama, wadini lan agama. Wadini lan agama. Qala al-Asmu'i, qala dawuh sapa al-Asmu'i, Imam Asmu'i. Qala ngucap li maring ingsun sapa Abu, qala dawuh sapa li maring ingsun sapa Abu Amrin, Imam Abu Amr. Laula an laisa, menawa-menawa ora ana, menawa-menawa setuhune ora ana, an niku bermakna annahu ditakfif, terus kemudian hak dhamirnya itu dibuang. An laisa ora ana iku li kedhuene ingsun. An aqra'a ing yen to maca sapa ingsun.
illa bima kejaba kelawan perkara quri'a kang den waca apa mah laqara'tu mongko yakti maca sapa ingsun kadza kaya mengkene wa kadza lan kaya mengkene minal hurufi saking pira-pira huruf kadza hali kaya mengkene wa kadza lan hali kaya mengkene. Jadi seumpamanya Quran itu tidak perlu sanad, Quran itu tak waca sak karepku wae iso. Kasarane omong seperti itu. Dan itu tidak bisa tidak merubah daripada makna. Saking ngalimi masalah Quran. Yo umpama ora wedi dosa lho. Kasarane omong seperti saking ngalimi seperti itu Imam Abu Amr. Waruya lan den riwayatake anhu saking Abu Amr sapa al-Asma'i Imam al-Asma'i aidan halimali annahu stune Imam Abu Amr iku qala dawu sapa Imam Abu Amr ora anhu al-Asma'i aidan ngeten Seto, lagi kita kira ini mana nih kok biasa wae lu biasa. Oh, sih dawuh niku Imam Al-Asma'i kala dawuh sapa Imam Al-Asma'i mara itu ora pernah ngerti sapa ingsun. Ahadan ing wong suci obli ing dalam sadurunge ingsun. A'lamu kang luwih alim minni saking ingsun. Sek. Oh, ngeten ya, maaf. Kayak awalnya berarti kola berarti dawuh iki Imam Abu Amr. Dirujuke kleru berarti. Kola sing arep pau lho. Annahu kola dawuh sapa Imam Abu Amr. Terus kola komentar Imam Al-Asma'i kola dawuh sapa Al-Asma'i Imam Al-Asma'i. Wa ana utawi ingsun iku lam ara ora. Ya ngene iki kok ora penak ngoten niku. Jane ketoke rujuk rate penak ngoten niku kena dikerasakne. Maca kitab kudune fathah diwaca kasrah. Ngoten niku ketoke nyapa iki nyapa kok diwaca kasrah wis ora penak. Niki wis kadung terbiasa. Loh, tenanan jajal sampean ning LGM Lirboyo, maca kitab kok kleru, disurai sak pondok niku. Wah, tenanan. Krana apa? Iki wis pekawisan. Tak rasane nggih ngoten riyen niku. Macane piye wi? Padahal ya ora tau ngerti tapi wis kuping gini gak enak. Wa ana utawi ingsun iku lam aro mangkane mbak-mbak benjing niku sik golek sik pinter maca kitab ben pekar. Lam aro durung terang sama ingsun. Live lho iki sak Indonesia lho iki. Lam aro durung ngerti sampe ingsun tak tau ing dalem sakwise Imam Abu Amr a'lamu kang luwih alim minhu saking Imam Abu Amr. Wa kana lan ono sapa Yunus bin Habib an-Nahwi kang bangsa nahwu kang alim nahwu yaqulu ngucap sapa Yunus bin Habib laukana lamun ono hunaka ing dalem kene-kene panggonan sapa ahadun wong suwiji yang bagi kang sayukja apa ayu khoda yang enten den alap bikauli kelawan dawe ahad fi kulli syai'in ing dalam saben-saben suwiji lakana mongko iku yang bagi sayukja apa ayu khoda yen to den alap ayu khoda apa bikauli
Abi Amr bin Ala, ucapane Abi Amr bin Ala. Waqala lan ngucap sapa Ibnu Katsirin, Imam Ibnu Katsir fil Bidayati ing dalam kitab Bidayah wa Nihayati lan Nihayah. Wa kana lan ana sapa Abu Amrin, Abu Amr iku allamata zamanihi, wong banget alime ing dalam zamane Abu Amr. Iku allamata zamanihi, wong kang banget alime ing dalam zamane Abi Amr. Tak niku tak mubalagha. Alim niku biasa, tapi allamah niku tak niku napa? Tak mubalagha. Tak mubalagha. Untuk menunjukkan alim. Fil qiraati ing dalam bacaan, ing dalam pira-pira qiraah wan nahwi lan nahwu wal fiqhi lan fikih. Wa min kibaril ulama'i, lan setengah saking pira-pira penggedene pira-pira ulama. Wa min kibaril ulama'i, lan setengah saking pira-pira penggedene ulama al-amilina kang lakoni kabeh. Al-amilina kang lakoni kabeh. Dadi ulama niku sing ana apa? Amilin. Ulama niku sing amilin. Tetapi kok enek bocah nakal, bocah pinter agama kok nakal. Iku yo aja disuudoni teman-teman. Karena hadisnya napa? Mayyuridillah wa mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Tiyang niku lek seneng dikersakne Gusti Allah dadi wong apik, niku dipahamke masalah agama. Dadi wong sih ciri-cirine wong sih bakale didadekne wong apik. Meskipun kenyataane bar mondok niku wong nakal, niku termasuk napa? Dhisik pernah mondok. Meskipun sederut-sederut cerita. Meskipun yang pondok rate mempeng ora tapi aja anu lho. Bahaya iki omong yang ngene iki rate mempeng. Meskipun yang pondok niku rate paham, serate paham bae. Niku bentuk iradah Gusti Allah napa? Napa niku menjadikan orang niku menjadi orang yang baik. Karena iradah niku kelas 6 sapa kelas 6 sapa kelas 6 sapa iki? Iya jadi. Terus jadi. Iradah niku ta'aluke karo zaman azali. Nggih lho? Di Mbak Mawar di. Saya, kayak punya ya saya. Napa? Iradah Gusti Allah niku bentuk niku sekat zaman azali. Nggih lho? Iradah Gusti Allah niku bentuke kat zaman azali. Mungkin ketika jenengan niku didadekne cah santri, niku menunjukkan bahwasanya nanti itu kapan niku mesti dadi wong apik. Amin. Amin. Meskipun kenyataannya saiki orang ngamilin. Urung iso ngamal nih ya. Iya. Jadi proses ngoten iki cek proses. Karena saya yakin dengan hadis niki napa? Mayyuridillahu khairan yufaqihu fiddin. Termasuk aku wis mangkane lek enek bocah pinter zaman dhisik, wah wani karo guru dan lain sebagainya wis ya mungkin niku kapan-kapan nanti itu akan menjadi wong pinter. Saya pikirnya seperti itu. Ya al-amilina kang lakoni ilmu kabeh. Wa kana lan ana sapa Abu Amr iku idza dakhala nalikane mancing. Apa syahrul Ramadhana, bulan Ramadan. Lam yatimma niku artine niku amdohu. Aja dimaknani amdohu napa ya lam yatimma niku dimaknani dengan menyempurnakan tidak. Tadi amdohu berarti tidak pernah napa niku melewatkan. Ora agawe. Lam amdohu niku ora agawe sapa Abu Amr fihi ing dalem bulan Ramadan baita syi'rin ing bete syair. Kan ngalim napa niku syairan juga, tetapi tidak pernah membuat syairan. Hatta yang salikha. Salikha niku maknane dadal, tetapi kalau di sini karena ini ta'aluknya dengan fa'ilnya berupa syahr, nanti itu napa yang salikha niku bermakna dengan liwat hatta yang salikha sehingga liwat apa Ramadan. Hatta yang salikha sehingga liwat apa Ramadan. Inna makana angin mestine ono sapa Abu Amr iku
iku yaqra'u maca sapa Abu Amr Al-Qur'ana ing maca Al-Qur'an. Iki akhlake para qurra niku ketika bulan Ramadan apa nih ketika lockdown. Niku akhlake niku termasuk yang harus kita tiru niku adalah maca Quran, tinggal ke HP, tinggal ke laptop, jane lho. Cita-citane ngoten. Ya niku kan Abu Amr seperti itu. Sebenarnya hari-hari selanjutnya niku biasa, kalau kata sampean paling ngarang siiran, nek galau ngalang status galau, ngoten niku biasa. Mungkin ada motivasi yang perlu dimasukkan, ya mungkin seperti itu juga. Tetapi ketika bulan Ramadan itu sudah ditutup semuanya. Maca Quran kabeh. Aku ora nyindir lho, aku ya jane nyindir awakku dhewe niki. Nek sampean kena ya wis sepurane. Wakana ana sapa Abu Waqala lan sapa kala ngucap sapa Abu Umbaidah Imam Abu Umbaidah. Kanat ana apa dafatiru Abi Amrin. Buku tulise Abi Amr. Apa dafatiru Abi Amrin, buku tulisane Abi Amr iku mil'a baitin sak beki omah. Iku mil'a baitin sak beki omah. Ila saqafi maring langit-langit. Dhuwur tenan. Omah niku bek buku tok. Sumatana saka nuli tanasaka, sumatana saka nuli ibadah sapa Abu Amr. Fa'raqaha nuli ngobong sapa Abu Amr ing dafatir. Fa'raqaha nuli ngabong sapa Abu Amr ing dafatir. Watafrogu lan ngentekake utawa konsentrasi sapa Abu Amr lil ibadati maring ibadah. Lil ibadati maring ibadah. Biasanya ngaten-ngaten iki ketika menjelang akhir hayatnya, beliau niku tidak terlalu konsen sebagaimana ketika masa muda. Banyak kegiatan mungkin dikurangi, dikhususkan untuk ibadah. Sampeyan besok ketika di rumah karang duwe pengaruh blas. Duwe santri ya ora. Kadung mondok pirang-pirang tahun ora duwe santri. Jamaah masjid apa imame ra kena diganti, teko tuwa ora tek fasih ya wegah diganti, arep dadi imam masjid ya kangelan. Bocah TPA ya wis munakali kaya ngono ora tek sabar, terus wis mung siji loro wis dilakoni wae iki. Ibadahmu ora mulang, tapi apa? Ibadahmu malih wiridan. Cekelan besok ngoten iki. Berarti ketika jenengan iku ning omahe niku ya oke sih duwe pengaruh dan lain sebagainya, terus arep gawe reno-reno arep dakwah apa arep dampar ya kangelan ya siji loro telu wis ditelateni, tapi luwih abot napa ibadah liat lintune. Timbang napa niku ketika gawe pondok terus kono gawe pondok, tanggane gawe pondok maneh terus dadi tukaran. Rene santrine kabeh, ya wis ibadahmu aja gawe pondok ngoten niku. Ibadahmu ganti napa wiridan. Wajahalah mondok maneh. Jadi yang setri barang itu orang kudu dadi punyai Mbak. Wis biasa wae. Ngopeni Quran ya ngopeni Quran. Waja'ala lan dadekake ala nafsi ing atase Abi Amr ayakhtima ing yen to ngatamake meksa. Dadi ayakhtima ing yen to ngatamake sapa Abi Amr fi kulli salasi layalin ing dalem saben telu pira-pira wengi. Fi kulli salasi layalin ing dalem saben-saben telu pira-pira wengi. Jadi ketika bulan Ramadan itu seperti itu. Beliau niku kadang-kadang beliau niku setiap 3 malam niku mesti khataman. Khataman niku dengan Quran. Karena napa kalimat ini wa ja'ala ala nafsihi. Abu Amr niku menjadikan terhadap dirinya sendiri. Berarti beliau niku maksa. Kenapa kok kita niku males-malesan? Ora gelem maksa awakmu. Masane wong sing apal Quran lancar ngoten niku ndrese krana seneng ora. Aku jek durung teko makom semono. Aku iki maksa jekan ndres. Iya, makanya enek napa niku kula niku pengen enek pernah suatu ketika teng riyen niku cah wedok kula pulang cah wedok niku. Sampean umpama ngamalne niki insyaallah Qur'ane cepet khatam.
Amin. Oh, antre kabeh. Wis iki sing dilakoni para-para kiai jaman dhisik. Terus apa iki dongane anu napa niku wis disiapne kabeh. Alat tulis sampun. Bismillahirrahmanirrahim napa dipeksa. Dipeksa karena jaman dhisik niku delok ento Mbah Yi Marzuki niku beliau niku tidak pernah mau keluar kamar sebelum beliau niku betul-betul paham tentang masalah bab usul fikih. Sampai pernah maksa ora? Ojo buka HP saat durungi sak jus. Abot. Ya sekotos-kotos ikut dipaksa waja ala nafsihi. Aku mangsa aku deres kok tadi iki apa krana seneng ora? Urung wayahe. Warawalan ngroyatake anu saking Abu Amr al-qiraata ing wacan arton secara setoran wasimaan dan secara kerumunan sapa unasun mat pira-pira menungso layuh sauna kang ora kena den itung sapa unas layuh sauna kang ora kena den itung sapa nas apane kasratan akeh minhum iku setengah saking unas Abu Yazid Sa'id bin Waisin Ausin Sa'id bin Aus Wasalamu bin Sulaiman al-Tawil Wasahal bin Yusuf Wasyuja'u bin Abi Nasri al-Bakhri Wal Abbas bin Fadli Wa Abdullah bin Mubarak wa Yahya bin Mubarak al-Yazidi wa Sibawaihi lan Imam Sibaweh niku muridé sinten Imam Khalil. Imam Sibaweh niku ganteng. Saking gantengnya niku krana wedi fitnah. Sampai Imam Khalil niku gawe satir terhadap Imam Sibaweh ketika ngajar Imam Sibaweh. Mungkin sampai sebetulnya Imam Sibaweh niku keturunan orang aku di live niki pian aku lek pengen di live di YouTube di cut wae ya. Makanya saya paling sebutkan niku la tasluh hadil ummah illa bima saluhat bihi awailuha. Umat niki tidak akan pernah bisa bangkit, tidak bisa bagus kecuali dengan apa yang telah dicapai oleh umat yang awal. Bagaimana bapaknya Imam Sibaweh lek sinau kaya ngopo sampai lali karo bojone. Lek ra ngono ya ora iso bangkit kan. Sibaweh. Wa Yunus bin Habib dan Yunus bin Habib Syekhun Nuhati kang dadi guru lorone ulama nahwu. Wa khadalan ngalap anhu saking Imam Abu Amr an-Nahwa ing ilmu nahwu sapa Yunus bin Yunus bin Habib wa Sibawaihi lan Imam Sibaweh wal Khalilu Imam Khalil Ibnu Ahmad rupane Khalil bin Ahmad wa Yahya al-Yazidi lan Yahya al-Yazid. Wa khadalan ngalap anhu saking Imam Abu Amr al-Adaba ing adab wa ghairuhu lan liyane adab sapa ifatun golongane pantane ulama. Minhum setengah saking Taifah Abu Ubaidah rupane Abi Ubaidah Ma'maru rupane Ma'mar ibnu Musanna kang dadi putrane Pak Musanna wal Asma'i lan Imam Asma'i wa Mu'ad bin Muslim an-Nahwi kang bangsa nahwu. Wa kana wa yarwi lan riwayatake sapa ba'dul mu'arrikhina setengah saking ahli sejarah. Setengah saking ahli sejarah an Abi Amrin saking Abu Amr. An-naus tunai amnyam Abu Amr kila den ngendikake an-naus tunai kelakuan iku kila den ngendikake lahu maring Abu Amr.
Mata iku kapan yahsunu patut bil mar'i kelawan wong apa ayat ta'alama yen to belajar sapa mar'i. Mata iku kapan yahsunu patut bil mar'i kelawan wong apa ayat ta'alama ing to belajar sapa mar'i. Faqala ngucap sapa Abu Amr, madamat ing dalem selagine langgeng apa al hayatu urip. Madamat selagine langgeng apa al hayatu urip tahsunu patut bihi kelawan taklim. Tahsunu patut apa mar'u bihi kelawan taklim. Wakana nafsu khotimah. Wa inna mra'an lan stuni wong suwiji dunya hukang utawi dunyane imra'an iku akbaru hamihi luweh agung-agunge sejone napa niku sejone imra'an lamustam sikun mongko yekti napa niku gondelan minha saking dunya bihabli bururin kelawan napa niku tali burur niku hapus-hapus niku lho napa burur niku ilama ta'ul burur niku lho burur niku ngapusi niku lho ya hablin bururin kelawan tampar utawa bolah burur niku napa artine sing anu sing penak napa burur niku alah napa nggih sendau burur napa niku ngapusin lho ya hablin bururin kelawan tampar hapus-hapus wonten mawon. Jadi wong niku lek sejone niku donya niku sejo paling gedene sejo niku donya niku mesti dia niku berpegangan kepada tali yang penuh dengan tipu daya. Wis to, kolon tenanan. Nek sampean niku akbaru hammi rabi pengin donya, ngajar pengin donya, sekolah pengin donya, mondok pengin donya. Dan niku lamus tamsikun maka yakti dia niku napa berpegangan dengan tali yang penuh kebohongan. Karena masalul fi hadid dunya kama in anzalnahu minas sama. Perumpamaan kehidupan di dunia niki sebagaimana air yang turun dari langit kemudian menumbuhkan beberapa tumbuh-tumbuhan yang hijau dan kelihatannya baik sekali. Tetapi ketika ada suatu angin atau suatu kejadian, seketika juga itu hilang semuanya. Kehidupan dunia niku ketoke api, ijo, reno-reno niku memang bener. Tetapi harus kita ingat bahwasanya itu akan hilang sekejap juga dan itu tidak akan pernah lama. Saya kita tekok melon niku anune pirang dino, panene niku pirang dino. Nah niku ya kados ngoten niku. Kabeh niku paling suwi ya patang sasi. Ijo-ijo niku kan paling suwi nggih patang sasi. Dan sudah kita tutup. Ada yang ditanyakan mungkin? Wis pokoke lek belajar ngeten iki ya tak anu gak apa-apa, mumet-mumet.